Sinten ta ingkang ngrenggane kono tuhu punika ingkang haji juluk Prabu Hardawalika. Tita ing Jawata kang pangaluhur pindha Prabata Siwi. Netra kaya Baskara, grana kaya candhi ing Baita. Tutuk mengo kaya kuwa waja mingis kumilap kaya parang curing isi siung. Saktulaning warak gedini. Rikmo gimbal modal madul tumumpang. Pundak kanan lan kiri. Ing wingking alimbre tumugi sang isyoring dedengkul. Adiwo diwut puluning sarira kaya ronrata kang tuwuh imbanging aldaka. Wantuning raksasa yen petak kaya gelap yen seku kaya geluduk. Denyo lenggah sipo sang rejana patih kreda manggol adoh ing awe celak ing anggung ngerina ketagih kaya mangkono pangan dikaning. Mati maju lungguh muti. Sowan muadoh dak awe celak saya dak rai ketagih karono ingsun netjo andang ing siro nuwun inggih sinuwun. Enguni siro nate darbe atur nanging durung tak pigateake deh. Opo ono jamak lumrai ngatasi bojo kok tunggal romo ibu. Kaya dene ang nate kok critakake marang jeneng ingsun. Yen to romo lan ibuku iku tunggal romo ibu kuwi piye ketemu nalari teh. Nuwun inggih menawi kula kalilan matur mboten romo miyak wawados yo ora dadi ngopo.
nanging dasar kula kala wau kawontenan ingkang nyata nalika swargi ingkang rama maksih Joko Tumaruna gandrung dening Wara Sembadra nalika ibu Kenya remaja putri kasengsem dhateng Raden Janaka awit saking derenging raos asmara ingkang boten saged lampahing ampah malih ingkang rama tilar praja manjing wana umacak semedi katarima ing dewa dipun dandosi jebles kalian Raden Janaka mekaten ugi ingkang ibu Kyamacak Soko Broto katarima ing dewa dipun paringi busana ugi ingkang jebles Dewi Wara Sembadra sami-sami mboten nginten bilih sedatosipun punika sanes Janaka ingkang sayektus miwah sanes Sembadra ingkang sayektus wekasan ingkang rama lan ibu nindakaken langen reh kredaning priya wanudya reh kredaning asmara sareng sampun hamgar bini peputra paduka ingkang sinuwun nami sami badar wujudipun dados jatining uni wujud Rama lan ibu raksaksa lan raseksi kados punapa meranging penggalih ingkang rama ngasang boten narimaaken tansah anggodha dhateng Raden Arjuna lampan pinanggih ancasipun ingkang rama sulayaning rembak dados pancakara ingkang rama lan ibu pejah sampyuh wonten madyaning palagan bung krodha muntab lirgi netap tuka yayasinipi jojo bang awimo wingo jagat gelagelah ing bumi panus maning jajal laknat bojleng bojleng iblis laknat podo jajagar wah aku kang rumangsa pinutra ake kakung ora lega rasane atiku mati yen aku durung bisa males pati marang Arjuna saindil lapang Gusti menawi keparung badar agung kula prayugi kawurungna kawareng paduka ingkang mekaten dersatira madukara punika kekasih ing dewa kinamulan para widodari sinungga para brahmana muh aku ora ijeb nanging kiraku patih ora ngerti marang kasektenku mara gage sawangen mengko yen ana wujud dudu wujudku kowe aja kaget ya teh sawer kisi sinuwun kowe jarak kleru apa kleru tenan ana naga gedene sak likur kumbang kaya ngene kok diarani kula kisi kowe piye dina iki aku nejo tinggal praja goleki menyang endi dununge Arjuna inggih semanten mayu kemarang panggalih kawula namung
badhe asung wawasan bilih ing dinten punika Kuru Kasetra wonten perang ageng ingkang winastan Bratayuda punika tetandingane Pandhawa lan Kurawa paduka ngambah ing paparatan inggih punika ingkang winasan satriya Madukara Raden Arjuna satriya ingkang tanpa cacat mereka katindakan barang paduka Arjuna dipun cucupa mun-munane mangke tumonten enggal dumugene Jaya Pati mongso boronga anggonmu rumaksa negara praja kabeh tak pasrahke mangkon nuwun inggih kula dherekaken wonten ngajeng sinuwun Oh!